Oh, wah. Kakang Kidang kula. Ayu Maru. Duh, rayune ana sampean Kakang. Saumpama wae iki mau sampean ora gelis teko, mesti wae wis kelakon aku dimangsa karo macan kae. Ora sisip sing dadi tembung. Mula besok meneh kedadian iki kena kanggo pasinaon. Yen to lelungan ku aja kaijenan karo kanca rowan. Lho, Kakang Kidang kula. Kepi Ayu Maru. Nganti aku kuwi kaijenan ing kene. Kuwi bot-bote aku ngenteni karo sampean. Kaya manggut Iya, lho kok sampean ya ora rumangsa. Ayu Maru. Yen kaya mangkono aku sing luput. Aku ndarbeni janji. Temu koyo papan kene karo kowe. Aing mergo randak tekake papan kene karo kemai bebon. Lah iya, sekabeh mau pancen sing luput sampean. Sampean winganane kuwi semayanan karo aku. Jare sing kudune aku kene nang sendang kene kuwi tambah 8. Nanging nyatane iki wis punjul lho Kakang. Iki wis jam 8 punjul. Ayu Maru. Aku nglenggono sekabeh kaluputanku. Nanging tak jaluk kowe aja keladoing pandakwa. Randak ketakon papan kene ora teges aku lali karo janjiku ki ora. Nanging iki mau mergo iso ana kewajiban sing durung tak rampungake. Oh kaya ngono. Ning tenane ngene yo Kang. Kepiye Mergo radat sabene yen sampean kuwi semayanan kelawan aku. Aku tenane kepengin ngerti. Kok nganti sampean kuwi semayanan jane ana perlu apa Kang? Ana wigati sing bakal tak wedhake kanggo kowe Ayu Maru. Apa kuwi Kakang? Ayu Maru. Wis sawetara suwe aku nangsu karo nimba pangerten ing padipan iki. Iya. Saben dina aku tansah peruntungan karo kowe. Mergo aku kapiji karo bapa guru kang supaya ngladi olah kridaning perang lan sampurna ning aji jauhi Jaya Kawijaya. Jroning saben dina aku cecaketan karo kowe Ayu Maru. Jroning atiku nuwuhake rasa tresna kanggo kowe. Mula ing papan kene papan kang sepi sing ana mung kowe lan aku. Aku prasaja ing pangarepanmu Ayu Maru. Yektine aku tresna karo kowe. Aku kepengin urip bebarengan karo kowe Ayu Maru. Piye Kakang Kidang kula? Sampeyan kepengin omah-omah karo Ayu Maruti. Kaya mangke Kakang Kidang kula. kepiye Ayu. Tenane sing duwe rasa kaya mangkono namung cukup sampean dhewe. Nganti bot-bote tak lewangi aku. Ijen ngenteni sampean ing kene. Tenane aku uga duwe rasa seneng karo sampean. Yen mangkono keplok marang rasane atimu Ayu Maru. Nanging aku rumangsa Ayu Maru. Yen mangkono sing gadis-gadis. Lain lan sing tresna. Tulisane apa Ayu Maru? Rupane kembis gawe rasane aku. Kula mung karo kang aku kenal jadi sepiro sing mbok butuhke kabeh.
tresnaku kang lumuntur kang kowe ayo mawon. Berpindah kang sing tak jaluk tresnamu aja gampang manggung. Tresnamu aja sing tak jaluk aja moncat pecong dijani janji kaki sareng. Mergo lagi sepisan nikah tresna karo cawak. Apa kae Mas? Apa? Yo, mergo aku rasa yang kowe saben dina cecak karo si 30. Larut nganti 30 tak katene mesti ngono karo jeneng ati. Aku apa? Kowe takon ora ning kene, meluat.